Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'du. Qala rabbi israh li sadri وَيَسِّرْ لِي أَمْرِي وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. صدق الله العظيم. حضرات العلماء الكرام ورثة الأنبياء para kiai, para ustaz, para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, sederek sedoyo, mustami'in mustami'at ingkang sanget kawula mulyakaken. Awalan saderengipun kula kalih panjenengan sedaya lajengaken pengaosan rutin kitab Lubabul Hadis, monggo kita sareng-sareng muji syukur tadzakur dhateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi nglairaken ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula kalih panjenengan sedaya wonten saat niki tasih angsal rahmat hidayah Gusti, sehingga dengan limpahan rahmat lan hidayah ingkang sampun dipun paringaken dumateng kita sedaya, sehingga wonten detik niki Gusti Allah nakdiraken dumateng kula kalih panjenengan saged lumpuh dados situk wonten majelis niki sing tujuan pokok kula jenengan sedaya thalabul ilmi sarana kawontenan sihat wal afiat. Allahumma mudah-mudahan apa ingkang kita kaji mangke mulai awal hingga akhir kundur kula sampean kabeh oleh ilmu ingkang migunani, ilmu ingkang manfaat fitrini wa dunia wal akhirah. Allahumma para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken, monggo kita lajengaken caniki bahasan masalah amalan sholat sunnah. Bab kang kaping 15 nerangaken fadilahe nindakaken sholat sunnah. Bismillahirrahmanirrahim. Kala wis ngendika, sinten sing ngendika boten sanes Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge gak peduli lanang utawa wadon, gak delok sugine utawa mlarati, duwe jabatan utawa dadi rakyat biasa, pokoke wong sholakan sholat sapa uang fil yaumi ing dalem sedina, walailati lan suwengi, isnatai asrota rokatan kelawan rolas apani rokaati.
tatawuan krana Allah, krana salat sunnah, krana Gusti Allah bana mongko jenengaken bangunaken sapa Allahu Gusti Allah lahu maring wong baitan ing omah fil jannati ing dalem swarga. Allahumma para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulya, napa asih kula kali sampeyan kabeh kok diperintah kali Kanjeng Nabi nglakoni salat sunnah. Salat sunnah niku kadang macem. Ana kalane tahajud niku nggih salat sunnah. Salat hajat, salat tasbih niku nggih salat sunnah. Kanggo napa sih kula kali sampeyan kabeh wong wis nglakoni salat wajib limang waktu kok ati dikengken nglakoni salat sunnah. Mergo setunggaling dinten niki para hadirin Gusti Allah ngendika, pada waktu dina kiamat amal kula sampeyan kabeh diproses kali Gusti Allah. Gusti Allah nimbali para malaikat, di para malaikat sing bagian menghisab, sing bagian teliti amale kawulaku cateten kabeh. Hisab pentelitian nomor siji salate delok. Golek wit kok delok nggih kono kok kurang sampurna. Engko deloken salat sunah. Akhire nggih jarene para malaikat kula tingali, kula hisab, kula telitine Gusti. Akhire diteliti kali para malaikat, ternyata salat wajib kula sampeyan kabeh iki lho. Kok wonten sing tasih dereng husu? Kok ana nglakoni salat limang waktu niki lho sing waya madhep mantep nang ngersaning Gusti Allah kok malah eling marang blonjo sing wedo-wedo. Dadi sembahyang tengah perjalanan salat subuh dadakno angen-angene bapakne arek-arek mang pesen tempe, tak pesen tahu, mikirno blonjo-blonjone. Kira-kira wonten abu sing model kaya ngoten? Iya. Sing lanang nggih ngoten. Didelok nggih buku amale nglakoni salat limang waktu nih. Di tengah perjalanan dadakno pikirane blakrak, eling penggawean, eling pabrike, eling macule, eling macem-maceme perkara sak liyane Gusti Allah dilebokno sak jerone salat. Iki kadang-kadang nate Pak model ngoten nggih. Yo kadang-kadang walaupun mboten bendinten ngoten. Yo ana sing bendina ya ben salat mesti eling liyane Gusti Allah ana model kaya ngoten. Lah Gusti Allah niki mboten nrimo salat kula sampean kabeh. Lek salat ini kita sik kelebon perkara liyane Gusti Allah. Salat mboten khusyuk mboten niku dianggap cacat kali Gusti Allah. Akhire salat kula sampean kabeh ditolak kali Gusti Allah. Gusti ya malaikat, panjenengan ingkang luwih pirsa daripada kula, ternyata begitu kula teliti salate kawula panjenengan, kata laline, kata blakrake pikirane, pendeke kata awone mboten sampurna Gusti anggenipun sujud dhateng panjenengan. Ya wis lek ngono delokan salat sunah sunahe. Ditingali kali para malaikat ana salat tahajud, ana salat hajati, ana salat tasbih, birul walidene, wis macem-macem salat sunah ten mriku niki kata Gusti lampane nindakaken salat sunah. Lah lek diitung ten mriku nggih wonten 12 rakaat Gusti.
Salat opo iki macam-macam salat sunah Gusti. Ya wis, lek ngono berhubung kawula mung gelem nindakaken perkara sunah gawe nambeli. Digawe nutupi kekurangan celah-celah fardune nalika salat limang waktu kok kurang bagus, ya tutupono ambek salat sunah-sunah. Lek wis kaya ngono sholatnya bakal sampurno mergo ditambeli ditutupi cacate kali sholat sunnah. Allahumma doni kilo. Tapi ngibotin apa-apa dulur masih sampein kak sholat sunnah koblia bakdia boten dilampai sholat sunnah boten apa-apa dengan syarat sholat limang waktu kula sampein kabeh sampun madep khusyuk dateng ngersaning Gusti Allah. Kira-kira pun khusyuk apa dereng Pak? Lalek dereng mulane Kanjeng Nabi juga nidalan. Kula kali sampein kabeh lek rumong sholate boten khusyuk dan beriku dileboni kobliatat duri petang rokaat badiatat duri kok kepingin ditambahi rom rokaat berarti pun angsal 6 rokaat mantun ngoten ditambahi kobliatal asri rom rokaat berarti 8 rokaat badiatal maghribi rong rokaat berarti sedoso rokaat kobliat al isai rong rokaat jangkep rolas rokaat bahkan ditambahi mane ba'diyat al isai rong rokaat kobliat al subhi rong rokaat lebih saking rolas rokaat niki lho sing diarep-arep kali Kanjeng Nabi nang kula sampean kabeh. Kok gelem kula sampean kabeh nindakaken qobliyah ba'diyah sarana salat sunah niki lho. Gusti Allah bakal bangunno. Sing dibangun napa kali Gusti Allah lengengken para malaikat bakal dibangunno gedung-gedung wonten sak lebetipun swarga. Allahumma wong omah ge alam dunya mawon kula sampean kabeh ya kepingin omah sing bagus. Lah ngoten Bu nggih. Omah kepingin sing jembar, taman-tamane dibagusi. Lek iso pager-pagere kok sugih ngoten dipager ambek emas. Ngapunten sugih. Lah berhubung gak sugih ya ngrasakno mager ambek emas. Ya wong kalungane kadang-kadang ya nek dilutak sak ulane didol maneh. Ya Allah nggih napa mboten? Kula kalih sampean kabeh kepingin dalem wonten alam donya niki sing bagus, sing megah, sing mewah. Niki tujuan kula sampean kabeh. Padahal omah sing bagus, sing jembar, sing mewah bakal ditinggal, tinggalno. Awake dhewe ninggalno keuripan gedung-gedung sing singkat di alam dunya bakal menuju perumahan swarga. Awake dhewe bakal pindah teko alam dunya menuju perumahan swarga. Allahumma iki lek sido nang swarga mboten lek sido tapi rencanane niki sido ta mboten iki. Wis sido mboten mawon nggih. Lho kapan kula sampean kabeh bangun gedung-gedung bertingkat di swarga sakniki? Lek kepingin omah sampean jembar, luas, bagus, boto-boto dugi emas. Lo dugi perak paribasane boto emas, boto perak. Krikil-krikile saking intan berlian, pager-pagere saking emas. Sarate mumpung kula kali sampean kabeh tasih gesang wonten alam dunya, ayo diusahano. Salat sedina sewengi 12 rakaat sing jenenge salat qobliyah utawi ba'diyah. Ya carane ya apa? Ya lek teko ae diawali titik.
lega awal titik yo sholat boten riyo dewe dewe dadi nawiru manazilakum bisholat wa qiraatil Qur'an dari Kanjeng Nabi. Sinarilah rumah-rumah kalian tilawatil Qur'an dengan membaca Al-Qur'an. Yo ambil sholat, jadi sholat-sholat sunnah niki didamel nambahi keberkahan riyo kula sampean kabeh. Ditinggali saking jawi ketok aurae riyo kula sampean kabeh. Walaupun cilik, walaupun boten ageng, tiyang ningali griya kula sampean kabeh lek digawe nglakoni salat sunah ditambel maos Al-Qur'an ketinggalane indah wonten ngersane Gusti Allah. Allahumma amin. Muga-muga para hadirin di samping salat berjamaah limang waktune dilakoni, sholat sunai ampun ngantor ditinggal tinggal noni kimi nongko bangunan sing badhe kita tuju besok wonten suwar suwargo. Sampean mboten tembre-tembre Pak, sampean semerap tembre-tembre ya Pak. Mboten demel-demel awake dhewe niki. Saiki sampean gelem sholat rolas rakaat sedina suwengi. Dicicil gal rakaat rong rakaat rong rakaat jangkep rolas rakaat. Sampean duwe pembantu-pembantu ke suwarga lek ketok kula sampean kabeh sholat sunnah. Gusti Allah nimbali para malaikat. Hei para malaikat nggih Gusti. Nita obota. Sambil napa Gusti kalau kawulaku sembahyang kau beliatan duri petang rakaat utawa rong rakaat kita botok sing ngakeh iku nungguh Gusti. Ya Allah ana sing mudhun lulune ana sing nitah botoke niki pun mantun Gusti botone pun siap ya wis pasangan tukang-tukang bagian masang botok emas botok perak siap no wis gawe nggih ngono benange kerek kencengen nabi benang sing teko sutra iki kanggo kawulaku rupane nglakoni salat sunnah. Ya Allah sampean gak kudu njaluk boto situk ngoten atane iki wis aja dijaluk saiki urusan akhirat. Sampean semakin kata oleh nglakoni salat sunnah peluang besar kula kali sampean kabeh besok wonten akhirat bahkan mlebu perumahan ingkang abadi rupane rumah masa depan nggih punika suwargane Gusti Allah. Allahumma amin. Lah mula saking punika para hadirin kulane kuwi direwangi salat wajib direwangi sholat sunnah saking kuwatine kula kali sampean kabeh besok nalika sowan ngersane Gusti Allah boten angsal ridane Gusti Allah. Kabeh menungso tujuane oleh ridane Gusti Allah. Kulek wis oleh ridane Gusti Allah bakal entuk kenikmatan ingkang abadi rupane suwargane Gusti Allah. Disiapno kanggo kawula, disiapno kanggo menungso sing gelem nyidhek dhateng ngersane Gusti Allah. Kulane setunggaling dinten para hadirin wonten waliya Rabi'ah al-Adawiyah. Jadi wali niku biasa sing terkenal wali songo niku lanang-lanang kabeh. Lho niki wonten waliya Rabi'ah al-Adawiyah. Wali wedok jenenge Rabi'ah al-Adawiyah. Pada waktu garwane waliya Rabi'ah niki sedo jenenge para hadirin wis ketok waline Gusti Allah. Para kiai rebutan kepingin ngelamar. Kepingin oleh rondo anyar. Gepunika waliya Rabi'ah al-Adawiyah. Ya Allah. Akhir para kiai rundingan para hadirin. Ya termasuk Kiai Hasan Basri. Kiai Malik. Wis macam-macam ten mriku kathah para kiai nglempak dados setunggal ke jamane tabiin rundingan. Iki ya apa dulur? Iki ana rondo. Ate rondo mboten sembarang rondo.
iki wali negosi Allah kesempatan iki ayo awake dhewe niki padha mertamu ya cekake crita ayo dilamar. Dadi para tabiin gedhe-gedhene tabiin ten mriku ya termasuk Kiai Hasan Basri ten mriku. Nggih pun lek ngoten monggo saderengipun ayo awake dhewe bareng-bareng budal ten mriku. Mangke sapa sing nglamar Nyai Robi'ah sing pantes iku sapa mboten ngendikane. Wis gampang iki mangke dirunding ten mriku mawon. Sapa ro Nyai Robi'ah milih sampean mboten jarine para tabingipun monggo budal-budal para hadirin. Barang punten mriku budal assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Lho panjenengan para tabiin nggih Nyai. Monggo inarak sampai mlebet. Akhirnya dilebetakan kali Nyai Robi'ah al-Adawiyah. Para kiai, para tabiin pun melompok genjerone griyane Nyai Robi'ah al-Adawiyah. Selambu didukno, selerekan didukno kali Nyai Robi'ah. Yes, ibaratnya kadang wonten tabire ngeten iki lho. Antara tiang estri kali tiang jaler wonten tabire. Begitu selambu didukno kali Nyai Robi'ah. Nyai Robi'ah tangle. Derek-derek kula sedaya jenengan sowan dumateng dalem kula niki wonten keperluan napa? Ngoten. Ya Allah jenenge wali para hadirin, ketamonan kiai-kiai akhirnya ditutup kali tak tabir cek mboten ketinggalan wajah-wajah. Kira-kira lek anak sampean Sabtu malam Minggu apel ngoten ditutupi napa mboten, Pak? Bu, saiki sampean duwe anak wedok. Umur 15 tahun utawa 20 tahun. Sabtu malam Minggu ana calone kajenge nang letagan ten mriku. Wis siap nakokno ge kono ngapeli anak sampean. Kira-kira yugo sampean dilebokno nang kamar. Terus arek lanang kemang delegi bali ngoten abu kira-kira. Nggih. Ya Allah, kok mboten padha kali Nyai Robi'ah. Akhirnya ditutupi kali selambu nggih, namung kepireng suwantene mawon. Kepireng rungokno suarane tok, akhire jawab ngeten Nyai. Panjenengan punika lak sampun dados rondo. Oh nggih, kula pun semerap, garwa kula sampun bejalan. Gini iku Nyai. Kula sedherek sedaya sowan ten mriki, nggih cekake crita Nyai, kula niki lho sak kanca-kanca kepingin nglamar panjenengan. Minangka gantosipun garwa panjenengan ingkang sampun sedo. Oh ngoten, nggih. Wis ngeten mawon nggih, kula mboten nolak panjenengan sowan nomor setunggal silaturahim. Nomor kali badhe mundhut garwa kula dateng panjenengan. Kula mboten nolak, kula mboten nolak. Akan tetapi kula nggadahi syarat ngoten. Syarat napa Nyai? Kula nggadahi petang perkara niki kedah sampean jawab. Lek petang perkara niki kula ngaturaken dumateng panjenengan, kok sampean saged jawab napa sing kula tanglethaken ten panjenengan? Kulo siap dados garwa panjenengan. Oh nggih Nyai, insyaallah lek Gusti Allah menghendaki kulo saged jawab pitakon panjenengan. Ya Allah jenenge situ wali, situ tabiin, gedhe-gedhene kiai ki jamane sak mantunipun para sahabat. Jawabane insyaallah lamun Gusti Allah ngersa. Niku tingkatane kiai. Gawe dhewe kadang-kadang insyaallah ku wis nomor 27 pisan. Dadi seakan-akan saged nggih pun monggo sampeyan tangletaken kula, kula badhe jawab iku lek kiai saiki. Dadi lali insyaallah. Akhire tanglet kinten-kinten kanca-kanca sampeyan ten katahe niki sing paling alim piyambak sinten?
sing ngersakaken kula dados garwa garwane. Akhire para tabiin tolak oleh Dudin Kiai Hasan Basri. Kene iki Kiai Hasan Basri niki sing paling alim piyambe. Oh nggih pun kula semerap sakniki. Nggih Nyai, kula tanglet nggih. Sing nomor setunggal kula niki lho kajenge pejah. Ya Allah kate dilamar ngomongno kate kate mati. Kula niki badhe pejah, kirangan wancine kapan boten semerap. Lho pejah kula benjing niki lho iki. Setiap manungsa niki lak wonten pungkasan kalih. Sing setunggal boten saged mbeto iman dalam arti subul khotimah. Sing nomor kalih mati dalam keadaan husnul khotimah, iman tadi dibeto dateng ngersaning Gusti Allah. Lah kula benjing niki kula lek pejahi, kula niki golongane wong sing mati kafir, napa golongane wong mati iman. Ya Allah. Hadza ghaibun dari Kiai Hasan Basri. Utawi iki iku perkara gaib. Perkara sing samar. La ya'lamul ghaiba illallah dari Kiai Hasan Basri. Perkara sing gaib, perkara sing samar, kana sing eru kejaba namung Gusti Allah. Dari ini konco-konco ini sikut-sikut, aduh takonan pertama we gak iso jawab, padahal takonan ini petang perkara. Ya Allah encene wali dulu sing ditakokno aku lek mati jange lho kira-kira pungkasan husnul khotimah napa suul khotimah. Kiai Hasan Basri jawab iku ngono perkara sing gaib aku gak ero sing ero namung Gusti Allah. Ya Allah, wis takon pertama wis kaduh kasih do rabi wali, wis kasih do rabinya Nyai Robi agen jerone ati kadang mekaten. Ewam saya kile kating lamar ngoten sing ditakon no sing paling alim, nopo takon awakmu nyambut gawe nanti lah. Bu sampean duwe arek wedok, anak wedok ayu ditakokno uwong. Sing ditakokno kira-kira awakmu mondok ge endi nak? Sembayang limang waktu temen apa enggak nak? Apa awakmu nyambut gawe nandi nak? Sing ditakokno napa ne Bu kira? Enggak ada ATM apa mboten. Lah lek ATM nggih enggak ada isine, mboten wonten. Ya Allah sing ditakokno Nyai Rabi'ah, kula lek pejah niki lho mbeto iman napa mboten. Kula mboten saged niku rahasiane Gusti Allah. Nggih pun nggih. Lek panjenengan mboten saged jawab pitakon kula sing nomor kali, kula tanglet malih dumateng panjenengan. Nggih Nyai monggo sampeyan tanglet. Besok kula lek sampun pejah kepethuk alam kubur nggih kula sampeyan kabeh niki bakal pejah. Lah ten mriku lak ketamonan makhluke Gusti Allah jenenge malaikat mungkar nakir. Ten mriku bakal ditangleti marabuka sapa pangeranmu. Waman nabiyuka lan utawi sapa nabimu. Wa ma dinuka lan apa agamamu, wa ma kiblatuka lan apa kiblatmu. Ditakoni malaikat mungkar nakir niki lho mangke kula saged jawab napa mboten. Lek kula saged jawab bakal disiapi min riyadil jannah, petamanan-petamanan swarga wonten alam kubur. Akan tetapi lek kula mboten saged jawab, kula niku lho dideleke jurang-jurange neraka, dideleke ngarep-ngarepe geni neraka lek mboten saged jawab. Kinten-kinten iki kula saged jawab napa mboten iki. Ya Allah, hadza ghaibun karene Kiai Hasan Basri. Utawi iki iku perkara gaib. La ya'lamul ghaiba illallah.
kaono sing eru perkara gaib, perkara sing samar sing sampeyan tang letaken ten kula illallah kejaba namung Gusti Allah. Dari kanca-kanca aduh takon nomor 1 gak iso jawab, nomor 2 gak iso jawab, padahal wis gede-gedene tabiin, gede-gedene ulama kiai ditakoni mboten saged jawab. Bon ingge pertama sampean mboten saged jawab. Nomor kali panjenengan mboten saged jawab. Cak niki kula tanglet perkawis ingkang nomor 3 nggih nyai monggo sampean tanglet. Sak sampunipun kula niki wonten alam kubur. Ditakoni malaikat mungkar nakir iso tak gawe dudu urusan kula. Terus ngenteni dina kiamat. Dina kiamat lek sampun dugi setiap menungso nrimo buku amale dhewe-dhewe ditulno teko laukil mahfud ditulno teko salam prete malaikat Israfil metu bertaburan amale menungso kabeh kaya dene udan salju diterimakno nang wong situ-situ ten mriku. Lek ana wong nrimo kanthi tangan tengen iku alamate wong bejo utawa angsal kenikmatan suwarga. Lek pancene diterima kali asta ingkang kiri sing kiwa sing nrimo alamate wong cilaka yaiku alamate bakal oleh siksa geni neraka. Lagi tenkin-ten iki kula benjing nggih dina kiamat oleh nrimo buku amal kula niki lho catetane amal. Kula trimo tangan sing tengen napa kula trimo kali tangan sing kiwa? Bingung mana ke Hasan Basri. Hadza ghaibun utawi iku perkara gaib, perkara sing samar, la ya'lamul ghaiba illallah dari ke Hasan Basri. Ka ono menungso sing ero perkara gaib illallah kejaba Gusti Allah. Ya Allah, la wong ki Hasan Basri ae gak ero nerawong perkara gaib sing bakal teko ga iso. Lho ngoten kadang-kadang zaman sakniki masyaallah kok pinter ngeramalah ngono. Begitu ana ndang assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking pundi nak jenengan? Kula saking Wonokerto iki. Wonten perlu napa nak? Ngeten iki. Kinten-kinten kula niki jangil kadenge rabi ayi kula niki. Lah kira-kira kula rabi lare niki niki ndadosaken sae utawa mboten iki? Sik nak tak deloki dilunak ya tanding kula aku ndiku yai. Mari suwe diklu ndangak. Waduh nak delokane awakmu kok kate cilaka, nak awakmu kate cilaka. Lah kok saged iki? Ya wis sembuh nak rupane kumang awakmu bakal elek awakmu aja diterusno nak awakmu bakal mati nak. Ya kabeh menungso kate mati pilihan ya. Adi aja pisan-pisan nebak perkara sing sekirane perkara iku gaib kana sing meru illallah kejaba Gusti. Saking kuwatine dianggep kiai gak iso nerawang perkara gaib. Wah lah aku gak iso nerawang perkara gaib. Lah gak diakoni kiai. Lah gak diakoni wali aku. Akhire nebak-nebak sakarepe dhewe. Ya Allah sing ati-ati Kyai Hasan Basri mawon mboten semerap perkara gaib ngeten. Pun nggih sakniki perkara sing nomor sekawan. Perkara sekawan iki setiap menungso termasuk kula sampean kabeh. Besok dina kiamat pun dugi Gusti Allah niki ngawontenaken woro-woro. Semerap woro-woro nggih. Ngekei pengumuman. Golongan iki nang swarga. Golongan iki nang neraka. Kinten-kinten kula besok nggih dina kiamat lek sampun dugi. Golongane sing disisihna kali Gusti Allah nang swarga napa golongane manungsa sing diglandang ambek para malaikat menuju neraka.
besok ke dino kiamat kula niki mlebet suwarga napa mlebet neraka. Waduh lek ngene carane karabi nyai rogi ayo wis gak apa-apa. Insyaallah nyuwun ngapunten nyai Robiah, perkawin ingkang panjenengan tang letaken ten kula. Petang perkara niki sedaya gaib sedaya nyai Robiah, kula mboten saged jawab keranten perkara gaib sing semerap namung illallah kejaba namung Gusti Allah. Akhire nyai Robiah ngeten, he para kiai. Napa tasih wonten tiyang mikirno rabi? Sedangkan gepikirane mikirno petang perkara. Nomor siji kuatir mati iki husnul khotimah utawa enggak. Nomor loro kuatir becik lek mati ditakoni mungkar nakir iso jawab napa mboten. Nomor tiga dene kuatir besok iso nerima buku amale tangan tengen utawa kiwa. Nomor sekawan kuatir aku jangan mlebu suwarga utawa neraka. Kira-kira mikirno petang perkara niki napa tasih kok bermikirno rabi. Ya Allah, nangis para kiai para adik. Ya iki ana kiai sakmono katae diisino, digawe wirang ge ngarepe Nyai Robiah, padahal Nyai Robiah namun sekedar waline Gusti Allah wedok ngalano yai-yai sing ageng-ageng ka. Pun sadereng jenengan kundur kula tanglet malihi Nyai Robiah. Nggih monggo. Gusti Allah damel nafsu niki pirang bagian. Gusti Allah damel nafsu niku sedaya sedasa bagian. Lah oleh bagi ten tiyang jaler pinten iki, oleh bagi ten tiyang estri pinten iki. Dan adi Gusti Allah oleh gawe nafsu utawa syahwat iku 10 bagian. Sing songo iku dikekno wong wedok, sing setunggal dikekno nang wong lanang. Oh nggih, kula pun semerap, nafsu iku dibagi 10. Wong wedok dikeki nafsu songo, wong lanang dikeki nafsu setunggal. Ngoten nggih, nggih nyai nggih. Kula tanglet malih sakniki. Gusti Allah damel akal. Niki pirang bagian iki? Dijawab kali ke Hasan Basri dibagi 10 bagian. Lati yang jalan dibagi pirang bagian, lawang wedok dibagi pirang bagian. Kiai Hasan Basri jenenge wali nggih saged jawab. Tiang jalan niku dikei akal macemi somo akal, wong wedok dikei namung setunggal akal. Tung nggih nggih. Lah wong wedok disukani akal namung setunggal. Wong lanang dikei pikiran mikir jernih songo. Wong wedok namung setunggal. Lah wong wedok dikei nafsu songo nafsune wong wedok. Lek kepingin apa-apa kudu dina iki keturutan. Lah ngoten Bu nggih. Wendai lek nyekel duit 100 juta pak, wes gelem tak gelem, saiki tukono gelang aku pak. Bune meni, wes gak, wes ati meni bareng, saiki kaya budal, langoten bunge. Wong wedole njalu opo-opo, angel disemayan, semayani. Iku mergo nafsune gede wong wedok niku. Lah wong wedok kebagian nafsu setunggal, nafsune songo, akale namung setunggal. Lah kula niki sing akale mboten sampurna. Pikiran kula kok mikirno petang perkara sing ajeng wae iki. Kula saged ninggalno syahwat kula, nafsu kula sing katahe songo. Kula kiyat ninggalaken wit mboten rabi-rabi. Lawang sampai nafsune namung setunggal, akali sing digawe mikir dunya mikir akhirat niku songo tikele dibanding kaliku kula namung setunggal. Napa sampean kok mboten kiyat nempet rabi ya. Ya Allah nangis para kiai ki Hasan Basri nangis ki ngarepe Nyai Robiah Al-Adawi Adawiyah. Lamun saking punika para hadirin kula kali
sampean kabeh nggih ngoten. Ampun ngantos kula kali sampean kabeh nglakoni salat limang waktu sembrono. Kula wis sembrono gak gelem ditutupi kalian nindakaken salat-salat sunah dengan tujuan kula kali sampean kabeh saka rumah kula sampean kabeh besok boten betoki iman. Dengan sholat limang waktu disampurnakno dengan sholat-sholat sunnah dengan harapan besok lewis mati. Ini jangan mati kan boten ini. Bu nak jangan sedong ini. Lek sedok kula sampean kabeh pokoke salat limang waktu sampurna, lek kurang sampurna ditambeli kali salat-salat sunah, insyaallah saged jawab pitakone malaikat munkar nakir insyaallah. Besok nalika dina kiamat wis teko buku catetan amal dugi ten kula sampean kabeh. Tangan tengen sing ngulurno sing nrimo buku amal catetan ingkang bagus termasuk salat kula sampean kabeh sampurna insyaallah. Ingkang paling akhir golongan loro sing situk nang neraka sing situk nang swarga, lek salat kula sampean kabeh sampurna anggene sujud nang ngersaning Gusti Allah bakal oleh kenikmatan ingkang abadi rupane swargane Gusti Allah. Allahumma amin. Bon kita tambahi tunggal malih. Wa qala lan wis ngendika sapa sing ngendika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man utawi sapa wonge salat kang salat sapa wong. Qablal fajri ing dalem sadurunge subuh. Rakataini kelawan rong rakaat. Waka belat duri lan ing dalem sak durunge duhur arbaan kelawan petang rokaat wabadahalan ing dalem sak wisi duhur arbaan kelawan petang rokaat wa arbaan lan petang rokaat kebelal asri ing dalem sak durunge asar dakhala mongko manjing moko mlebu sapa wong al jannata ing swarga. Allahumma amin. Dadi lek diitung ten mriki ana sing diarani salat sunah niku qobliyah dhuwur petang rakaat. Ba'diyatat duhur petang rokaat dalam hati rong rokaat salam rong rokaat salam qobliya ba'diyah berhati pun angsal wolung rokaat dan berikut ditambahi qobliyatal asri petang rokaat berarti jangkep rolas rokaat ditambahi mana qobliyata subuhi rong rokaat berhati pun muncul saking rolas rokaat monggo kita lampai sa iso lek ga iso petang rokaat ya rong rokaat ae qobliyata duhri mantune duhur rong rokaat mali digawe rong rokaat insyaallah kepeduk lebih saking rolas rokaat saya sampai hitung loro-loro mawon. Qobliyata subuhi rong rakaat. Qobliyata duri rong rakaat. Ba'diyata duri rong rakaat. Qobliyatal asri rong rakaat. Ba'diyatal maghribi rong rakaat. Qobliyatal isai rong rakaat. Wis oleh rolas rokaat ditambahi mana ba'diyatal isai rong rokaat dadi 14 rokaat insyaallah kula kali sampean kabeh lek purun nindakaken kang kados mekaten kula kali sampean kabeh bakal dilebetaken kali Gusti Allah wonten swarginipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para hadirin hadirat ingkang sanget kawula mulyakaken nggih kiranya cekap napa ingkang kawula aturaken mulai awal hingga akhir niki wau muga-muga dadosaken ilmu kula sampean kabeh ilmu ingkang manfaat. Allahumma amin. Kiranya cekap napa ingkang kawula aturaken kirang langkungipun nyuwun ngagungi pangapunten.
Akhiru kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.